Ya. Os. Ya. Ha. Os. Ora tuku apa? Os. Ayo. Ayo. Ayo, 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 ayo. Sunarik Purnomo siji kusrayu kencang yang bagas kurang memadangi jagat royo ning perkados boten kadoso wonten guwa siluman kau tenan ing jagal geto jagal pati jagal yudo paripurna gening rasuh busana medal ing jawi kadya cencing guling pangaribawa. Thank you.
prajurit wah dawuh urai prajurit dawuh dawuh kabeh padha lungguh samapta ing gati sawega ing diri ngerti kowe tak timbali ana kene mboten ngerti ta urai yo kowe tak timbali ana kene kowe tak jak pegawe nyambut gawe iki bermasakan papan kene ta yo. Mula kabeh ayo padha memuja muji ngersane Gusti ingkang purba dumadi. Muga-muga kene Bapak Ibu para masak keluarga pinanggih rahayu kalis ing sambing Allah. Ya. Amin, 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 huma amin. Rulai. Kok ketek kok. Mula iki nang kalenggahan iki. Ing dina kalenggahan iki deh. Sekar jagat ya kembanging donya godho arum semebrung wangi madanging jagat raya kang diweku dening Mas Singki Mas Edi Haryanto sarjana muda kula ayo padha memuja muji marang kersane Gusti muga-muga negara kita paring ana aman tentrem ayem lockdown ilang kabeh corona padha minggat negara kita padha aman nggih paham amin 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 ya lek mangkono tak witi nggonku nyambut gawe lungguh dhisik ning kono ayo mulai gedel coy ya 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 Ono teh. Yo nggih to. Ora ya. Ah. Kokok petekok, Jo. Molong kokono. Ayo bakal tak uiti anggonku ayo padha anggelar jajah ati. Anggelar jajah ati. Ayo teh. Ayo teh. Ayo teh. Padeh. Oh, kabeh padha sapapta ing ati sawega ing diri. Ayo padha memuja memuji ngersaning Gusti ingkang purba dumadi ya purba tingkate. Muga-muga aku iki Joko. Ndang apa ayu rabi teh ya ora mule teh. Ya nggih, aduh masalah. Ya nggih jarene. Bagus, bagus. Gajimu bakal tak tambah teh. Usup udan kowe nyambut kaya papan kene teh. Golek bletok kabeh ya rambuté
kontrine ya de oh aja mringas-mringis putune kisut dino ta pola kene wayah padha nyambut gawe terus ke papan kene teh ayo teh mulai mulai teh duwe tigon ki nyambut gawe teh ayo teh
Ayo. Kue wangi marang aku we. Oh. Penatkan toh kue lanang yang jagat lanjuring bahwana yang kacang yang ngedewa aku lo bakal mundur papan ini. Kue apa aku sing bakal mati nih. Kue ingin jadi pemalang aku. Ayo. Tampaknya papan ini. Apa kue apa aku sing bakal mati. Yo. Kuno, sopokak jadi pemalang yang aku bakal tu makan dengan babi kai. Jaga ketok, kuwe jadi pemalang aku ni. Raja toh guru sisi, ing ayo podo adu kasang teh, adu atau sing balok cepat tengkulit. Apa kowe? Papa sing sabar ayo. Thank you.
Kasai ora tukopo. Ayo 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 to ayo ayo ora tetas ora makan do ora tukopo. Ayo ayo yo Ayo, sing bater, ayo.